apa? Pendhita Klayang kabur kangenan. Klayangku. Wingi ora usah nyanyi to, jenengmu ki sapa? Begawan Godo Gicik. Begawan Godo Gicik. Piye? Kok mesam-mesem apa jenengku lucu apa? Ora. Apik lagi iki aku ngerti jeneng Godo Gicik. Kuwi arep nggo gicik apa? Nggo gicik sesuatu. Ora perlu ngerti. Kowe sapa Prabu Kresna? Weh lah. Ampuh tenan iki. Janaka unten dawuh. Takon aku disebut jenenge Prabu menika tiyang kondang. Menawi kalian kula dereng kantenan ngertos. Kowe sapa Janaka? Kowe lagi lara ati ya? Kowe lagi lara ati mergo yangmu dipek wong, ta? Sobat ambiar kowe. Ora usah wedi citra ing janji, jogeti wae. Santai. Kaya jagat ming sak godhong jati wo jembar kuwi. Anu sak godhong kilor. Sak godhong kilor. Heeh. Maksudnya kedatanganmu ada apa? Ora iki Janaka iki kok ana pendhita kok lucu lho. Omongane iki sarwa guyokake. Aku njaluk tulung. Nek njaluk tulung tak tulungi, nek njaluk dhuwit aku ora duwe. Aku njaluk tulung karo kowe. Heeh. Aku kuwi duwe mungsuh. Jenenge Bagong. Lho. Bagong? Iya. Bagong kok wani ngepek utawa wani kurang ajar karo Dewi Banowati ki ora wangun to? Ora wangun. Lah nek kowe iso mateni Bagong sing eneng negara Ngastina kae, kowe njaluk apa-apa tak turuti. Wis to aja kuwatir. Kowe njaluk apa-apa tak turuti. Njaluk kon nyutke cangkemmu tak turuti kok. Apa kon nyutke matamu sing kaya ndok dadar? Kita ngerti karo kuwi. Ora masalah. Nendi sing jenenge Bagong? Eneng kono kae. Aku njaluk tulung, ora nulungi kowe. Aku nulungi Prabu Kresna. Ora sudi nulungi karo. Buat apa? Macem-macem. Tak tulungi Sinuwun Dwarawati. Iya. Begawan Godo Gicik. Heeh. Apa kowe? Tumindak ora tau dipikir. Nganti nasibku ketoyong-toyong koyo ngene. Nganti aku nyemplung segara. Waduh. Koko Prabu. Iye. Kok pendhita niki wau bloko nyemplung segara, monggo sing kula oyak-oyak nyemplung segara menika Bagong. Lah wong kowe iki jenenge wong ora awas. Kowe kira wong ora awas to? Kae mau ki sapa rumangsamu? Dian. Mula karo ki lho kok sajae kaya sengit banget. Sengit wong kowe iki ya ora nganggo petungan kok. Ora luput kok tok oyak. Saiki piye yo? Nek kanane kaya ngene piye? Sing dadi pendhita iki mau sapa? Terus sing nang Ngastina iki mau sapa? Lupute sapa? Aku tak takon karo kowe. Aduh, menawi mangke kula saged pinanggih kalian Begawan Godo Gicik ingkang sejati. Kula badhe nyuwun pangapura. Lah nek ora njaluk ngapura kowe dosa kowe Janaka. Iki sing marahi aku kenang masalah. Setan tenan. Lho sapa iki suarane kok padha karo aku padha wae. Wah, persis tenan. Setan ratatanan. Sawae Begawan Godo Gicik. Kowe sapa? Aku Bagong ngandel ora. Tobat. Pangeran pengen wonten menapa? Iki lho, ana kere munggah nang Taman Sari. Kere matamu kowe. Tobat. Iki suarane kok padha lho, padha wae. Anggep wis sampeyan dhewe. Menika terus mundur diajeng mul. Aku disayang sik. Kowe kok melu nyayang aku. Aku pengen. Wah, sena. Arep ngopo?
Kowe ora gelem baleke Dewi Banowati kalaning kawogan mungsuhe Begawan Gada Kicek. Gulung gulung keti kowe. Wah! Aku kok ngedep pengilan ki piye iki? Lho aku kok ngedep kaca ki piye iki? Padha e. Engko gak ngedep kaca iki. Wah, jandah kowe. Topet. Wah, ngedeng kok padha diajeng guys. Diajeng garwane mbok. Hei. Iki sing endi, Pak? Tobat. Sing endi iki lho iki. Udo. Wis Banowati cenanangan. Banowati ngawur wae. Ora waton mek kowe Banowati. Tobat malah bingung aku luweh. Iki sing marahi aku putus cinta nang kene. Oh, lah menungso ora tatanan. Kok ya ditrening abang ki nyolong nang ndi? Ora kathokku tak pepe winginane ta. Nek tak goleki kok ora ana jebul tok agem ngarep nggo gawe kucem Mas Maku kowe sing kudu mati. Wah! Jonggleleng kowe nduwer cangkemmu ya nduwer kok kowe wis nduwer. Mangkel aku ora. Arep ngopo kowe? Tak idak kowe. Modar dening aku kowe ya arep modar tuthuk watu mapuru. Ora modar aja dundang Bagong. Aku ki Bagong. Wah, ora ngijoni. Konjur nekat ben kowe cerewet bae mate dening aku kowe. Wah. Kulo. Iki kaya Jim Citrasena. Inggih sinuwun. Kowe ingkang jaga ringin kurung negara Ngamarta, kowe mbiyen bangsaning Jim. Kowe undhagi ingkang yasa negara Ngamarta kasinggihan. Tumuli kowe diwenehi pengayoman dening Kyai Prabu Puntadewa, kudu mapan ana ringin kurung negara Ngamarta lan jaga marang negara Ngamarta. Lah kok dadi saya mengkene kahanane? Sejatosipun namung nampi dawuhing dewa kula kinen babar sawijining cariyos. Ingkang magepokan kalian Ki Lurah Bagong kula nyuwun pangapunten sewu-sewu kalapatan diagung pangaksami. Sapa iki? Komunisena. Sapa iki? Dalange kok udu. Menungso rata-rata. Pancen panjalmane jajal. Nang waton garuk wae. Syukur kapusan kowe wingi ya medal kae. Ora apa-apa. Hidup-hidup sedekah. Ayo baliya ning ringin kurung. Baliya aja gawe memala. Inggih ngestaken dawuh Ki Lurah Bagong kula nyuwun pangapunten. Tak uyuhi sok ringin. Wis gawe masalah karo aku kowe. Ben pesing. Ampun. Mulyana. Inggih ngestaken dawuh. Wah.
ayo mulih. Nah, ayo mulih. Ora sane negara Ngastina. Iki Kyai Prabu Duryudana lagi nesu-nesune. Kok Prabu Baladewa lagi duka-dukane merga saka kowe nggone wani nggibang lan Dewi Banowati. Kula niku mboten nggibang, kula niku mboten napa-napa. Kamas. Ora wis. Wis ora biayane akeh kok Mas Kamas. Ora koso. Wis lima ora wis. Pahit wis. Ora kaya mangkel aku. Rumasane. Wis ora aku Mas Kamas kok ndasmu atos. Ora kok ae kowe iki garwane Prabu Duryudana. Bali kaya wingi-wingi. Ora usah nyenyamah marang asmane iki ora Bagong. Marai kucem asmaku. Marai elek asmaku. Mulih. Muara mulo tak obong ndasmu. Lho. Iki prameswari. Oh iya ndeng lali aku. Konjor. Yo. Wah. Jlamprong tumindak ora nganggo petung. Bejo dene Kresna kakangku iso madhangake lelakon. Jebul Jim Citrasena sing gawe lakon ning negara Ngastina mung kepengin ngapokake marang Prabu Duryudana. Dampyak lakune Kurawa sipat barat saka kene. Iki bagi aku. Wes. Bengi iki lakone aku. Lho. Kang Aso. Iya. Pun paripurna Ndara. Iya. Purwa Madya lan Pasesa busana. Ora kleru-kleru. Sedaya menika menika kinarya kaca Benggala. Saben cerita ringgit para sedalu atas menika monggo kula aturi amethik. Ingkang awan dipun bucal ingkang tebih, ingkang sae monggo dipun ugemi sesarengan kinarya sangu anggenipun badhe wonten ing Candhi Prambanan. Semar. Kula. Rene aku malah bingung. Bagong ora entuk kok kula ora entuk dadi peran bengi iki. Sura Sudira Jayane Kangrat Siwa Brasta teng amping olah Darmastuti kinarya sesanti Jaya Wijayanti kalih sing sambikala sinakena karo para Jawata suminten bakul tela bali sore wau mergo ora payu lho. Wah cekap semanten cerita kula dalu punika menawi wonten lepat kula pribadi lan sakanca nyuwun pangapura. Mugi-mugi Gusti paringa berkah dhateng sedaya kemawon ingkang sampun keparang mresani ngantos dumugi enjang menika.